Nak, yen anakmu nakal utawa ora sopan, aja langsung nyalahke anakmu dhisik. Soale anak kuwi sak temene luwih akeh niru wong tuane. Amarga anak kuwi sinau dudu saka omonganmu, nanging saka kelakuanmu saben dina. Mula kanggo wong tuwa, mane paling ora kudu ana wektu kanggo anak. Nek aja mung kesel kerja saka esuk nganti bengi. Nanging ora tau jagongan utawa dolan karo anakmu. Yo. Soale kanggo anak kuwi sing paling dibutuhake dudu bondo, nanging wektu lan perhatian saka wong tuane. Amarga masa cilik anak kuwi yen wis kliwat ora bakal iso bali maneh. Saiki akeh wong kepengin dihormati, nanging cangkeme isih seneng nyepelekke wong liya. Kepengin diajeni, nanging durung gelem sinau carane ngajeni wong liya. Padahal pakurmatan kuwi ora lair saka pangkat, bondo utawa swara sing banter. Wong sing tenan diajeni biasane luwih andhap asor lan ngerti tata krama. Sing kok goleki adoh-adoh kuwi sejatine ana ing jeromu dhewe. Kadang manungsa kesusu mlaku ngubengi donya, ngoyak jawaban saka njaba. Padahal pepadang sejati ora dumunung ing ramening jagat, nanging ana ing rasa sing bening lan ati sing resik. Nalika pikiran meneng, nepsu kendel lan pancer wiwit tangi, ping pungkasane sing digoleki dudu dunyane, nanging jati dirimu lan dalanmu kanggo mulih marang Gusti. Akeh wong wedi mati, nanging ora ngerti saben napas sing metu kuwi nyedakke awakmu marang pati. Saben ambegan sing mlebu lan metu saka awakmu kuwi sejatine dudu duwekmu. Kuwi mung titipan saka Gusti sing bisa dijupuk kapan wae tanpa kowe nyono. Nanging manungsa kerep kesusu ngoyak bondo lan kamulyan nganti lali marang uripe. Padahal urip iki mung sak napas antarane teka ing donya lan bali marang asal. Mula wong sing ngerti rasa bakal eling. Saben napas kuwi pangeling saka Gusti. Amarga yen napas kuwi mandhek sedelo wae, kabeh sing kok anggap duwekmu bakal ilang. Mula elinga. Uripmu iki mung sak napas antarane teka lan bali marang Gusti.